Aku tak takon, salat 5 wektu niku dhewe niku sah napa mboten? Sah. Salat 5 wektu dhewe karo jamaah utamaan pundi? Jamaah. Salat dhewe sampean sah, Pak, tapi lek jamaah luwih utama. Mergo kekurangan panjenengan ditutupi oleh jamaah yang lain. Mula cara kitab Kifayatul Atqiya, wong lek salate pengen ketampa jamaah. Mergo salat lek jamaah dituku borongan lho, aja dhewe, jamaah. Sampeyan iki lek jamaah teng Masjid Al Hikmah niku karo Allah dituku borongan pira? 17 derajat. Itu salat sing paling dhuwur ki 17 derajat. Dadi ukurane salat ki derajat. Ukurane berat iki kilogram, ukurane jarak iki kilometer, ukurane suhu tubuh niku napa? Lah ngoten niku. Lah ukurane salat niku derajat. Sing paling dhuwur niku 17 derajat. Wong lek gelem salat jamaah ning Masjid Al Hikmah dituku 17 derajat karo Allah. Kok saged sing didelok dhisik imami, kok imami khusuk kabeh dianggap khusuk ditebas 17 derajat. Kat imami piye mboten khusuk, deloken makmume. Lah enek sitae sing khusuk kabeh tak anggap khusuk tak tebas 17 derajat. Kat piye makmume mboten enten sing khusuk blas. Sitoke mboten enten. Lah nyapa tekat duka kabare pantune kepangan wereng. Mula sing salat mek mikir wereng-wereng tok. Akhire malaikat tingali. Arep ndikat ajeng kula setip salate mboten sing khusuk. Aja. Panggah tulisan 17 derajat lho. Kok ngoten Gusti? Al jamaatu rahmati. Wong lek gelem melu jamaah itu berada pada kasih sayangku. Wes, tulisan 17 derajat mergo mlebu ning rahmatku. Sampeyan iki lek salat jamaah ditebas 17 derajat. Lek salat dhewe niku Pak, sampeyan oleh lek khusuk sak derajat. Lek ora khusuk malah min. Mula wong nepen kok wani salat dhewe terutama wong lanang peh kendel kuwi. Ayo masjid diseni jamaah. Mergo Allah ki seneng jamaah. Sampeyan percaya yu kayu sak kilo payu 5.000. Apa enek? Syaratnya sitok kayu niku enggak pisah karo rambutan. Lho kayu kelek gandeng karo rambutan regane padha karo Nah ning pasar wates nek bakul buah nggih. Enek rambutane digantung sampean takon, "Bu, rambutane pinten setunggal kilo?" Gangsal 1000. Niki rambutane tok napa sak kayune? Bakule menteleng. Sampeyan ngomong apa kemu lah ngono. Lho kayu ku lek nemplek rambutan regane padha karo rambutan. Ora trimo kayune yu ya Allah, semute payu didol, pokok semut gelem nemplek. Kok enek kayu pisah kok rambutan. Kok kon nuku diwehne tok lho sampean moh diguwak ning tong sam. Derajat awake dhewe niku Pak, derajat kayu, derajat semut. Lek pengen payu larang nempel rambutan. Endi rambutane? Masjid Al Hikmah niku lho dadi rambutane. Mergo masjid iku dadi Baitullah, masjid iku dadi daleme Allah. Paham semut-semut, kayu-kayu? Jamaah, salat ki lek iso jamaah. Lho salat ki lho sing apik yo pangkat jamaah. Wong gila sholat jamaah ya Allah hikmah ya Allah la yusibbu faqrun fi dunya garansine Kanjeng Nabi. Dene nek wong nepen kok istiqomah jamaah ning donyane ora diparingi melarat. Nyapot awake dhewe ekonomi kok koangelan nandur pari amen dibathuk tikus. Ndak jamaah. Nyapa tuh bakul cilok kok amen numplek jamaah jenenge duwe blombang lho diseni wak 5.000 lho gede kari 5 lah nyapa wis to Pak, mulai hari ini podo-podo petani podo-podo pedagang tulung sampean koreksi sing sregep jamaah karo ora rezekine barokah endi. Bahkan wong jamaah ki sak keluarga gitu. Kula iki mbuktekne tenan, Mbak. Enek piantun ki ndak patek pinter ngaji wong wedok, tapi uripe puluhan tahun iki ora tau pedhot jamaah. Omahe paling adoh ke masjid. Ya Allah bener dawuh Kanjeng Nabi, putrane iki kabeh karo Allah ditata ekonomine iki penak kabeh, Pak. Kula sampe iran.
Mergo nyapa ibuke wis sregep jamaah. Lah kok sak generasine karo Allah diparingi ekonomi niku lho barokah. Bu. Jamaah. Jamaah. Mula rasa gomun lek nek kiai ora patek nyambut gawe duwite akeh. Nah, rekep jamaah. Nah iya nek nyekep jamaah ya duwite oke. Tenan Mbak tenan. Sing nomor loro wong iki nek sregep salat secara berjamaah, yarfa'ullahu lahu adzabal qabri. Allah bakal ngilangi siksa kubur. Wis lek pengin didohne saka siksa fitnah kubur, ayo sregep. Ayo sregep. Mula kula sering cerita Sayyidina Abu Bakar niku nate nyolati jenazah. Nalikane jenazah disolati lah kok jenazahe obah. Mari nyolati jenazah Sayyidina Abu Bakar dawuh bat. Udarana taline delok jenazahe urip neh, jenazahe urip neh. Tali dhuwur diudari, tali tengah diudari, tali ngisor diudari dibuka. Brak. Kaget toh. Lah dijak ngaji cik sore kok layangan pedhot. Ana sing sur. Dibuka brak inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tibane jenazah niku wau dikrokoti ula. Tibane sing obah duduk jenazahe tapi sing obah spontan Sayyidina Abu Bakar bat golekno kayu tak gepuke. Duncali kayu ula ajeng digepok kanthi kuasane Allah. Lah kok ula iki iso nyebut asmane Allah, iso nyebut asmane Kanjeng Nabi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Muhammadur Rasulullah. Ya Abu Bakrin lima taqtulunani, he Abu Bakar. Enten apa jenengan arep gepuk kula ajeng mateni kula. Innallaha amaroni an u'adziba lahu ila yaumil qiyamah. Sayyidina Abu Bakar kula diperintah Allah kongkon nyiksa jenazah iki sampai besok dina kiamat. Koplok Sayyidina Abu Bakar. Lajeng Sayyidina Abu Bakar matur, "He ula, apa salahe jenazah iki? Kok sliramu diperintah Allah kongkon nyiksa sampai besok dina kiamat, apa salahe?" Akhire ula niku muni, anu Sayyidina Abu Bakar, salah tiang niki mbiyen nalikane urip nang ploso Klaten, nalikane urip ning Wates, idza sami'al adzan la yaji'u ilal jamaah. Tiang niki mbiyen nalikane urip ning donya, bendina krungu swara adzan tapi ora budal krungu adzan ra budal nang Masjid Al Hikmah, sok lek mati dicokot. Krungu azan panggah ndelok TV gak budal nang Masjid Al Hikmah, sok lek mati disiksa karo sapa muni rondo. Kere. Lho kaya ngeten iki lho, urip lek pengen ora disiksa nang alam barzah, wis to jamaah. Bu, ki masjidmu enek spekere ora? Apa didukne ae timbang marakne wong nempen dicokoti ula. Enek ora kuwi? Oh, speaker ki nyamari, Pak. Nek sampe krungu marakne tanggane cokot ula. Bu. Benjing subuhan jamaah nggih. Nek tanggane ra jamaah rasa dilokne. Sampeyan budal jamaah maghrib kok tanggamu panggah lungguh ning emperan, aja dilokne. Sampane mlaku karo muni ula. Lek krungu azan, lek muter TV, TV-ne dipateni budal Wah anake takon, "Bunda, pendakne azan kok dipateni?" Muni ya ula nduk, ula. Benjing lek krungu azan subuh, bapake Cacah digugah Bu nggih. Karo dipijeti kentole pupune ya. Anu apa kentole ya? Subuh ya, subuh. Kok ora munggah, ora tangi munggah ning pupune ya. Subuh ya, subuh jamaah ning Al Hikmah ya.
Kok panggah mulete ning bangkeane yu nemeno. Muni sing buanter ya ula. Lho kok sing wedok malah jurit, lho kok ulamu to sing tangi ya. Kowe iki lho tangi. Ayo jamaah iki didohne saka fitnah kubur, didohne saka siksa kubur. Niki sing tukang azan subuh rawuh nggih. Benjing jenengan tingali Pak, tambah apa ora subuhane? Sampeyan hitung sandale. Kolek sing jamaah panggah kuwi bar komat bengok sing buanter salat niku padha-padha apik jamaah. Ladina illa bil jamaah, ora ran agama ki sempurna kejaba nglakoni kanthi berjamaah. Bu, maem iki dhewe karo jamaah apik endi? Jamaah. Oh, maem kok dhewe kuwi ketok cetil. Ora tau ngejak kan. Mula Kanjeng Nabi dawuh panganan sing apik iki panganan sing akeh tangane. Wis. Panganan sing apik sing akeh tangane kuwi lho. Maknane wong mangan iki apik bareng tinimbang dhewe, apik jamaah timbang sampai sahabat dawuh al ijtima'u 'ala ta'am mimma karimil akhlaqu. Tandane wong akhlake apik kuwi lek mangan senengane bareng, senengane berjamaah. Mula sampeyan iki tak peseni lek sarapan bareng. Bapake, ibuke, anake bareng, ayo sarapan bareng, aja dhewe-dhewe. Lek dhewe iki repot lek ngedum lawuh, dadak ngenge-ngengean bareng. Lek bareng kan begitu entek kan ya wis ta yo. Sakniki niki malah ra patek mangan bareng apa meneh wis tuwek. Sing wedok lek mangan dodok ning ngarep luweng. Sing lanang ning kandang sapi blas ra tau petuk. Ayo tradisi makan bersama itu bagus, Pak. Ayo maem bareng, ayo le, ayo dang maem, ayo maem lho. Sae niku. Jadi mangan ki apik jamaah. Sampai Sayyidina Ali dawuh ning sampean gondeli. Li'an ajma'a ikhwani ala sa'in min ta'am ahabu ilayya min an a'taqa raqabah. Aku duwe beras 2,5 kilo. Njur tak dang, basa mateng tak undangne tanggoku. Sak perlu tak jak mangan bareng, mangan berjamaah. Kuwi luweh tak senengi, tak demeni tinimbang merdekane budak. Mangan bareng ki lho karo Sayyidina Ali luweh seneng tinimbang merdekane budak. Merdekane budak iki ganjarane gedhe, Pak. Tapi Sayyidina Ali seneng mangan bareng. Mula lek ngono saya ki apik mergo ning saya enek mangan bareng. Oh, malam 12 mulut nggo berkat nang masjid nang musala apik mulutan mergo ning kono enek mangan. Malam 17 Rejab nggo berkat nang masjid nang musala Rejepan apik mergo ning kono enek mangan. Arep tekane Ramadan nggo berkat nang masjid Al Hikmah jenenge unggahan megengan sae mergo ning kono enek mangan. Duwe bojo meteng 3 sasi disyukuri jenenge telonan apik mergo ning kono enek mangan. Metenge gedhe 7 sasi diundangne tangga dijak mangan bareng jenenge tingkepan kuwi ya apik mergo ning tingkepan enek mangan. Bayine lahir diundangne tanggane jenenge brokoan ya apik mergo ning brokoan enek mangan. Rewang kuwi apik mergo ning rewang enek mangan. Becek yo apik mergo ning becek enek mangan. Yasinan tahlilan apik mergo pendak yasinan tahlilan engko bar mesti enek mangan. Kaya ngene kok jeri yasinan bid'ah. Oh yasinan iki lho mangane tok lho wis istimewa, Pak.
Wong sahabat jeung Nabi ki lek dahar tau dhewe kok. Lek dahar ki lho bareng. Lah ning yasinan iki mangane bareng. Mula sering tak guyoni wong-wong iki, cara yasinan tahlilan iki dirubah. Ora usah maca yasin, ora usah tahlil, mangan tok lho mening. Dadi wonge teko terus segane ditokni, mbasa ngono sing di omah muni, "Monggo sedaya mawon katuran dahar." Mari mangan terus enek sing muni ngene, "Nuwun sewu malam Jumat ngajeng manganane teng daleme sinten nggih?" Ngono kok jere yasinan iki bid'ah. Wong mangan tok wis mening kok. Yo. Apa ngono ae wis ben Jumat ngarep ora usah yasinan, ora usah tahlilan, mangan tok ae apa piye. Mula sering tak aturne, wong melu yasinan ora kudu iso maca yasin. Wong melu tahlilan ora kudu apal tahlil. Sing ora iso maca yasin ora apal tahlil, melu wae. Kapan awake dhewe iso mangan bareng karo tangga dulur kanca lek ora melu ya mangan bareng iki lek tok wis mening Pak Yasinan. Mula mangan iki aja dijoli. Enek sakniki teng Blitar niku yasinane ora dikeki mangan. Dhewe ketuane muni ngene anu njing ben yasinane mboten sasukani maem. Sing nampa giliran kon ngijoli dhuwit ae. Cara anggota yasinan wong 30 saiki sego pecel iki 10.000 sing kanggenan kon sedekah 300.000 engko dikekne ning masjid kuwi luwih manfaat paling lek mangan ning dinehno lek ora ning WC kuwi lek cara aku jan ndak dunung kuwi lho lek sir sedekah dhuwit sedekah aja sedekah panganan kok ijoli aja lek sir sedekah ning masjid dhuwit sedekah mergo sedekah panganan ki yo apik ngene lho yo. Aja kok gonta-ganti to. Wong-wong sakniki senengane nggo ganti-ganti. Saiki berkat barang usum entah ngono. Mulih genduran isine lenga klenthik. Beras mie. Kok lucu men to. Oh anakku iki kula mulih genduran. Bah berkate nya. Lho bah kok lenga klenthik ombenen aku ya ngono. Wis to kecilikan sampeyan jenenge berkat iki mesti barang mateng, nggih napa nggih? Ora enek berkat barang tah iki. Lho apa enek piwulange lho sedekah kirna loro yu. Siji apik mateng, loro apik entah. Sing apik mateng jenengan tuku wedhus dibeleh, dibeteti, disedekahne mateng. Niku jenenge akikah. Dadi akikah ki sing apik dido mateng. Lah sing entah karo agama wis diwulang jenengan tuku wedhus, dibeleh, dibeteti terus dikereseki, didomne entah niku jenenge kurban. Dadi agama ki mbagi sedekah ki siji mateng, siji Lah wong nepen ya ngono, ngedom sedekah kirna loro. Siji apik mateng, loro apik sing entah apa nglayat. Nglayat iki nggo barang mateng nggo barang tah. Cara nggawa soto sak manci oleh apa ora? Oleh wong sedekah. Tapi ya ora umum. Ning ndi yu nglayat nggawa apa soto. Wis pirang dina lek mu pekok yu ora ngono. Nomor 2 becek. Becek niki barang tah apa mateng? Entah. Cara nggo blendrang tewel oleh apa ora? Oleh wong sedekah. Tapi gak umum. Gak umum. Loh, berkat kok gentah oleh. Tapi gak umum. Pancen awake dhewe iki melu sedekah entah ki melu kurban. Lah sing mateng karo wong nepen wis ditata jenenge Lah berkat tiket biyen mateng, Pak. Lho anu lho Pak Lukman, lho sakniki berkat ora kepangan no. Lho lek ora kepangan aja berkate sing diganti. Dunungno anak senengan anak jenengan kon mangan, kon seneng mangan sego berkat. Ngono lho. Lek anake gak doyan berkat, aja berkate sing diganti, anake sing diomongi. Sampeyan ki Pak, lek tuku sepatu keciliken tak duduhi, aja sikile sing diris. Tuku sepatu keciliken kok sikile sing diris. Sepatune gedhekno. Mergo berkat ket biyen barang Loh, le sing seneng mangan sego berkat. Loh, sego sak alam donya ki sing paling apus sego berkat lho yu.
Mergo duwe barokah loro, siji enek dungani, loro halal. Lho sampean disodakoi halal apa mboten? Enek dungane apa ora? Sampeyan ning dipanganan sing didungani sakjane sego berkat. Sampeyan marung ning wates iki lho. Entek 500.000 sing di warung ora kiri dungani. Mbak sampeyan dungani iki lho entek 500. Sampeyan ngomong apa kemu lak ngono. Lho sego berkat ki lek dipangan mergo halal enek barokah doa. Kuwi kok lek munggah ning utek-uteke cerdas. Golek ning awak jadi awak sing sehat mergo halal tur enek dungane iki halalan thayyiban. Ora mek halal tok berkati thayyiban mergo didongani. Mula ada seorang ulama besar saking Cirebon ditanya, "Yai, anak panjenengan kok hebat-hebat toh? Kok dadi tokoh-tokoh nasional?" Salah setunggalnya jenenge Profesor Dr. Kiai Haji Said Akil Sirot, Ketua Umum PBNU niku. Niku putrane Kiai Sirot. Mbah Sirot itu putrane alim-alim. Enten malih sing dipek mantu Mbah Maimun Zubair. Mbah Sirot dawuh, "Anak jenengan kok hebat, Yai? Anakku ki seneng tak kei mangan sego berkat." Iki lho. Mergo sego berkat ki lek munggah ning utek dadi utek sing barokah, dadi cerdas. Lah saiki wong nepen nek entuk berkat gak kepangan, akhirnya dipakakne pitik. Mula sing pinter malih sego berkati sego jamaah. Bu. Mula lek duwe anak sing sering dikek mangan sego berkat. Ngono lho, mula sampeyan tak peseni sego berkat ki lek pengen kepangan, sampeyan lek krungu tanggane slametan, tulung lek adang disuda. Kadung disuda tibane gak di nyor kemeh nyonyor cangkeme. Bu, berkatnya dipanggahne mateng nggih. Ya lek kecuali mbok rondo atik wedok. Ora lek kumuni pener pok kliru ta yo. Kecuali lek rondo wedok gak duwe bojo. Gek ning omah dhewe ya monggo lah. Kula kepengin tradisi-tradisi itu tetap ada. Wis gak usah dirubah-rubah ngono lho yo. Hei. Berkate mangga mateng nggih. Lho, cara entah oleh aja kleru lho, kok sing ngunggahne ning YouTube, TikTok. Oleh, tapi yo ngrubah tradisine wong biyen ngono lho. Wong sakniki ni duka duwe anak barang wis dirubah-rubah. Duwe anak yo samane wong Jawa mau yo dijak omong Jawa. Pemenyek masalah. Bapak ibu deles wong Jawa ngono. Kemenyek. Enek teng mriki wong sing anake dijak omong bahasa Indonesia enek. Wong ya panggah sing rodok lemu kuwi mau. Loh, bahasa Indonesia ki penting, bahasa nasional. Sabang sampai Merauke salah satu penyebabnya bersatu berbahasa satu bahasa Indo. Tapi ojo ngilang nih bahasa lokal. Basa sing duwe tata krama ki ngapunten duduk bahasa Indonesia, tapi basa Jawa. Bahasa Indonesia ni mangan ki mek sitok Pak Lurah makan. Sope kok mangan yo? Bapakmu di mana, Dik? Makan. Ibumu di mana, Dik? Makan. Adikmu di mana, Dik? Makan. Anjingmu di mana, Dik? Dadi kirike karo bapak iki padha. Ya jelek wong nepen, dahar, nedo, nedi, maem, mangan, nguntal, badok, nyekek, nyosor, jeglaku. Bapakmu ning ndi, Nduk? Bapak tasik dahar, ki lho wong nepen. Ibumu, ibu nggih dahar, adikmu karo wong nepen gak oleh diomongne dahar. Mergo anak ki ning isore wong tuwek, adik tasik maem, ki lho wong nepen tata kramane. Lah kirekmu ning ndi? Lah nika dahar kalih ibu nika. Wani ye kowe muni ngono. Jawa. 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 Diomongi mek menteleng. Jawa. Jawa. Iki sing
gaya bahasa Indonesia batin nih kena aku kena. Mula saiki ning nepen iki akeh wong gaya nyeluk anak ngono iki ora nduk le mriki saiki do kemenyek dek sini dipanggil mama kok sini mama sini ada apa ma minum susu dulu biuh raine tajin susu lho. Jawa bahasa Indonesia ini turu ki mek tidur. Sampeyan delok, sapa lek turu lak tidur, bapakmu tidur, adikmu tidur, kakangmu tidur, anjingmu ya jalek wong nepen, sari, tilem, bubuk, turu, batang, dekok, ngorok. Bapakmu ning nduk, bapak tasik sari, ibumu, ibu nggih sari ki wong nepen. Adikmu aja sari, bubuk. Lah kakangmu sing ora tau salat subuh kan dilani kok batang lho. Lah ora tau salat kok sari yang batang kuwi. Jawa. Jawa. Anak ki lek dijak omong basa Jawa, engko lak hubungane karo mbahe lak raket. Tapi lek kok jak omong bahasa Indonesia, engko lak hubungane karo mbahe lak renggang. Lah nyapa? Lah mbahe ra godak bahasa Indonesia. Neng Blitar kejadian, dek ora tau ngendikan karo putune, halah aku ra godak bahasa Indonesia lho lak tenan. Malah ngrenggangne hubungan karo mbahe. Wong mbahe iki tau nyemantani putune nggih bahasa Indonesia, lho mbahe ra godak bahasa Indonesia. Roh putune playon delikan lho kok mbahe wedok. Le, jangan mendelik di situ. Nanti kamu terkena beling. Apa enek terkena lho. Rawat. Baik aku masuk sini kamu ki dibilangin sulit sini jangan kemana-mana kakung tak mengarit dulu apa enek mengarit lho Jawa niki enek sing batin nih kena kowe kena lho wong nepen iki saiki ora eneng anake ra sekolah enten apa mboten kabeh sekolah lho lek sekolah tak jamin kowe iso bahasa Indonesia. Tapi lek like cilik ora kok ulang basa Jawa, pengumuman akan hilang tata krama di tengah kehidupan anak-anak kita. Jawa. Yo kadang nuwun sewu lek saugih ngono kok yo pantes. Gitu, anake camat bareng ini pantes rumangsaku lho. Kadang rapatek sugih aku. Winginane kula petuk wong wedok ning toko teng Blitar nih. Alah ketok ya wong desa. Wong rok iki lho dondomane metu kok. Ketak lirike sikile ya nyelowopor pecah-pecah kok. Lah nggo anak cilik ngene iki lanang. Anak iki nrinti pae. Ibuke nesu. Dek, tadi mama kan sudah bilang kalau ikut mama tidak boleh nakal. Awas kamu, tak selentik nanti. Aku batin ya Allah. Iki mesti sing lanang tumpakane iki Jang Innova ya. Langsung tak enteni ning jaba ki. Lah kok lediluk sing nalang teko. Lah kok tumpakane susu ki celeng tek. Juh kere. Yo. Jawa nggih. Mula mangan ki yo sing apik jamaah. Mula aja dilangi tradisi slametan, mergo ning slametan enek mangan biar apa kata orang slametan gak enek dalile. Wong mangan bareng tok wis mening kok. Nabine Allah ki akeh 124.000. Sing 313 nabi plus rasul, wong nepen mek kon ngapalne selawe, ngono rata-rata ora. Sing ngapal mek dhisik dhewe karo keri, dhisik dhewe nabi, keri dhewe nabi. Nabine Allah 124.000 niku sing entuk gelar Al-Khalil. Namung Nabi Ibrahim Khalilullah. Jeung Nabi nanti ditangti sahabat kok sing ngangsal gerak Al-Khalil kok namung jeung Nabi Ibrahim to jeung Nabi dawuh mattakhadallahu Ibrahim khalilan illa li it'amihi ta'am. Nabi Ibrahim kuwi entuk gelar Al-Khalil sahabat salah satu penyebabnya karena Nabi Ibrahim ki seneng slametan.
seneng sedekah panganan. Lah kitab Ihya didhawuhne Nabi Ibrahim iki selawase lek mangan ra tau dhewe, Pak. Lek ajeng dahar itu berjalan 1 kilo, 2 kilo, 3 kilo, nyapa golek kanca bareng. Pak, ampun maaf dereng nggen kula. Pun maaf dereng nggen kula. Dadi Nabi Ibrahim ki mendina mangan bareng karo wong 20, wong 30, 40, 50, 60 sampai 100 itu biasa. Dadi Nabi Ibrahim ki entuk gelar Al Khalil, mergo Nabi Ibrahim seneng mangan bareng. Nabi Ibrahim ki yo ruang tamune ki pintune sekawan. Sing madhep ngulon nenek, ngetan nenek, ngidul nenek, ngalor nenek. Nyapa kok lawange papat. Nabi Ibrahim pengen lek pinarak teng balai, teng ruang tamu, roh wong liwat dari segala arah. Lek roh dipinarakne, lek wis dipinarakne dijak maem bareng karo Nabi Ibrahim. Lawange papat. Ora awakmu lawange sitok tutup. Wis tutup lho jek rong trimo dikai stiker ngamen. Cowedel diketok-ketokne lho. Mula usum lah enek wong amen omah sebelah no anake mlayu. Bun, enten wong amen, Langsung lawange tutup krekep ngono. Terus ibuke ngadeg ning pinggir dalan. Sing amen arep menggok diomongi, tiange mboten enten. Padahal wonge ya kuwi. Mbok sing amen bablas ya kober wong wedok lho kok dirasani. Oh alah, Mas, cek nom-nom ngamen ra ndisin. Mbok yo mancing-mancing gawe batako atau buruh-buruh ning sawah. Nom ngamen ra ndisin. Malaikat ning langit krungu, ya Allah yu ora ngowehi cangkemmu kenyih. Jiye jeli bangkiak kapok ngono. Mangan iki padha-padha apik ba. Salat ki padha-padha apik ba. Wis slametane terusno ya yu. Mergo ning slametan enek mangan. Ayo sing durung melu tahlilan yasinan melu minimal ning kono enek mangan. Dodo-dodo zikir niku Pak, saya bareng lho. Enten hadis sahih, inna lillahi malaikatan sayaratan fadlan. Enek malaikat sing bedina mudhun ka langit goleki wong kumpul-kumpul dalam keadaan berzikir. Kok enek wong kumpul zikir, enek wong kumpul ngaji bareng. Malaikat ki mudhun. Hari ini lek cara hadis niku hak enek malaikat teng kiwa tengen kula karo panjenengan. Nyapo ngawal majelis pengajian. Nalikane pengajian iki mangke selesai, nalikane zikir iku selesai, nalikane majelis sholawatan ini selesai, malaikat melu munggah ning langit. Iki pengajian bar, sholawatan bar, malaikat melu bubar munggah ning langit. Teng hadis niku diceritakne akhirnya malaikat niki mungkin teng langit panggil Allah, ditakoni ya malaikati min aina jitum. Malaikatku teko ngendi awakmu? Langsung jawab, kula niki wau saking nepen desa Plausan Gusti. Enek apa ya Allah teng mriku sami nuwejekaken panjenengan, memuji panjenengan, mengagungkan panjenengan, memuliakan Rasul panjenengan. Teng mriku enten pengajian Gusti. Sing rawuh saking Blitar Gusti. Sing teko kathah akeh kuwatah Gusti. Pak Lurah dugi. Nyumbang duka. Akhirnya malaikat ditakoni, he malaikat, awakmu teko nepen, wong sing teko akeh. Lah wong sakmono kae iki lho sing dipingini apa? Kok gelem teko nang pengajian, nang majelis sholawatan. Mensucikan aku, mulyane Rasulku kekasihku, sing dipingini apa? Lah kok malaikat ki cerdas, jannatuka ya Rabb. Tiang-tiang nepen niku ngumpul teng celake Masjid Al Hikmah sing dipingini setunggal swarga panjenengan. Malaikat Allah dawuh, lho apa wis seruh swargaku? Dereng. Bu, mumpung malaikat rung munggah tak ikrarne. Pengin swarga nggih? Tak ikrarne iki malaikat sik enek. Yu pengin swarga nggih? Pak, pengin swarga nggih? Wis muni pengin ae senajan ora pantes. Lho jane lek awake dhewe ngomongne pantes ora pantes lho. Wong sing oleh swarga wong sing demen karo Allah. Sampeyan karo Allah demen Bu nggih? Iyalah. Sampeyan karo Allah demen? Iyalah. Jajal tak buktekne. Soale nek wong cah lanang kok muni I love you tapi ora tau nukokne pulsa weh.
Kula tak takon jenengan demen karo Allah jujur. Teng dalem panjenengan bar maghrib swara ngaji karo swara TV kathah pundi? Alah, jadi demen Allah. Bu, ngisi kotak amal karo ngisi pulsa sregep pundi? Alah, maca WhatsApp karo maca Quran sregep pundi? Alah, kamar tamu karo kamar sholatan api endi? Alah. Kamar sholatan ning mburi dhewe cedheke kandang sapi. Ki lampune dapat lampune dop 5 watt lho. Ki nasib paling eleki kamar sholatan. Padahal ning kono panjenengan membangun komunikasi karo Allah. Wis sembarang ning kamar sholatan. Jenenge centelan ning kamar sholatan iki komplit androk sempak BH. Oh, abah iki mesele kamar sholatan. Ngono ki awakmu wani yu nyentelne BH ning kamar tamu. Wani apa ora? Lho nek kamar sholatan kok malah wani? Anake muni, "Bu, memeane pun garing salah pundi?" Kamar sholatan. "Bu, karake pun garing salah pundi?" Kula nate dolan ngene dulur kula iki salat jamaah. Kalih bojo kula iki. Lah kok lagi maca Fatihah lho kok sanyone muni nying. Oh, kaget aku. Lah tibane sanyone seleh kamar sholatan. Pret aku. Jan tenan. Kamar paling apa sih kamar? Kayak ngono kok muni demen karo Allah. Jajal rukuhe karo klambine akeh endi? Apik endi? Alah yo. Rukuhe iki mek sitok dik njamur ngepir ora tau diumbah. Pendak arep dinggi iki mek digebas ngene plek. Iya apa ora? Nyueleh apa-apa nyopot apa-apa ki ning kamar sholatan kendel. Mari salat iki ngene. Seret. Kere. Jajale kamar tamu wani ye. Ngono. Ya awake dhewe iki lek ngomongne pantes ora pantes. Pak, sampean yo pengen ning jane yo ora pantes. Jujur lek sampean demen karo Allah, lek sampean Jumatan ning sak panjenengan enek duit 4 lembar, sak lembar 100.000, sak lembar 50.000, sak lembar 20.000, sak lembar 1.000 sing dileboni kotak sing lho lek demen Allah mesti 100.000. Dilebokne 1.000, ki bolak-balik tamang aja pisan-pisan nglebokne duit 1.000 ning kotak amal. Mergo duit 1.000 gambare patimu ra nggawa pedang. Wong nggawa pedang aja dijak ning masjid, jak ning tegalan. Sing dijak ning masjid sing kumplukan karo Pak Karno karo Pak Hatta 100. Mula dhuwit 100.000 digambari wong kumplukan kon ngejak ning masjid. Lah wong nepen malah sing 1.000 lebokne kotak amal. Kon jero kotakan mbeyacoki kancane malah. Pak, cara jenengan dina iki panen pari dipepe ning baan 2 ton. Panas. Gabah mulai isu sampai jam 12 dicekeri. Jam 12 kesel gletak keturun. Tangi setengah telu. Lah kok metu mendung peteng ate urung salat zuhur. Lek ditinggal salat zuhur parine gabah kudanan. Lek ditinggal ngentasi gabah zuhurane sing udul. Sampean zuhuran apa ngentasi gabah? Lu salate lho kurang 5 menit. Lah kok ora salat sik to? Anak ya salat dhisik kenyih cangkemmu iki. Gabahe lho kudanan. Salat ya engko. Lho gabahe karo pengirane Haji Abud gabahe nggih napa nggih? Lah piye ditinggal ngentasi gabah ya salate ucul, ditinggal salat gabahe kudanan. Praya milih ngiyupne gabah. Kuwi lek wong Blitar, kene praya tunggale wong sak provinsi lho. Ning kono wong ngono kuwi gudangi. Lah kabare ning nepen malah pabrike. Ya untung swarga iki ora pantes. Surga itu hak prerogatif Allah. Senajan ukurane manusia ndak pantes, tapi lek mungguhe Allah pantes, siapa yang bisa mencegah masuk surga? Wis muga-muga awake dhewe pantes mungguhe Allah Subhanahu wa taala. Lho kan kok wong-wong nepen pengajian kok njaluk swargaku.
Apa wis terus swargaku? Dereng Gusti, dereng. Kat dalem Gusti. Cara tak duduhi swargaku. Kira-kira sing dijaluk apa? Wah, lek jenengan duduhi swarga jenengan Gusti sing disuwun mesti didohne saking neraka panjenengan. Lho, apa roh nerakaku? Ki aja nek sing batin lho, nek sing batin lho. Gusti Allah kok dadak takon. Jadi Allah ki Maha tahu. Lho ora roh to lek malaikat wis kok kene dadak ditakoni kuwi jenenge syariat yu. Padha karo sampean, roh anake tangga macak seragam, kuwi berarti arep budal. Lak panggah kok takoni, "Sekolah, Nduk." "Nggih, niki ujian budhe pangestune." Padahal wis seru sampean takoni kok. Sing ditakoni yo ora nesu. "Nduk, sekolah mboten ngondol." Wis genah macak seragam kok ditakoni iki piye dipikir. Sampeyan roh lek tanggane manggul pacul kuwi arep budal ning tak pakai kok takoni, teng Saben Pak D, nutukne macul kari titik iki lho. Ora mungkin Pak D nesu teng Saben Pak D, ora arep macul gegermu iki lho. Wis jenenge syariat. Allah ki ya wis ngerti lek malaikat kok kene tapi panggah ditakoni. Dadi pengen didohne kon nerakaku, nggih Gusti. Kat dalem. Lek wong-wong nepen sing pengajian kae mau tak duduhi nerakaku. Kira-kira sing dijaluk apa ya malaikat? Kula yakin Gusti. Lek jenengan duduhin neraka panjenengan sing disuwun setunggal apa pengapura panjenengan. Lho kok ngono? Mergo sing iso batalne mlebu neraka niku namung pengapura panjenengan. Malaikat nglumpuk. Lek pancen wong nepen sing acara pengajian, acara sholawatan sing dijaluk pengapuraku. Woi malaikat sak langit seksenono. Bar pengajian kabeh sing hadir dosane tak ngapu. Amin ya robbal. Kaya ngene iki lho Pak, lek jamaah Pak. Mula la dina illa bil jamaah. Tidak ada agama itu sempurna kejaba kelawan jamaah. Bu, nderek jamaah nggih. Lah awake dhewe dadi wong Islam lek iso melu NU. Mergo NU itu jamaah. Lo sering kali maturnya kok kudu melu NU. Sama nih lek melu NU berarti demen karo kiai, demen karo ulama. Lah besok wong ki ning akhirat niku dikumpulne karo wong sing didemeni. Bu. Nyawang aku to, aja nyawang bocah kuwi. Kuwi bene sing arep ning jeding bene. Sama nek nyawang rono kuwi jenenge selingkuh. Awake dhewe iki butuh melu NU mergo awake dhewe iki ning donya butuh ibadah. Nah ibadah niku kudu padha karo carane Kanjeng Nabi. Lah awake dhewe gak tau petuk Kanjeng Nabi. Lho lek ngono awake dhewe lek ibadah niru ulama mergo ulama ki pewarise Nabi. Dadi ning donya butuh ulama. Ning donya buntuh Nahdlatul Ulama, sok ning akhirat. Sok ning akhirat ki gak enek lho perjalanan panjang alah ning akhirat iki. No tenan, akhirat iki terjal berliku panas. Sampe nek ning akhirat budal dhewe gak teko nggen. Sampeyan kudu melu kiai. Mergo Kanjeng Nabi dawuh yasfa'u yaumal qiyamah salasa. Sok ning akhirat ki sing kena dijaluki nunut ki telu. Siji anbiya, nomor loro summal ulama, sing nomor loro ulama. Lho sampean ning donya iki lho Bu, ngendangi dulure ning rumah sakit Karangmenjangan Surabaya iki lho. Sampean budal dhewe lho teko kono ora teko nggen. Anu yu ning ruang anggrek lantai 3, nomor 16. Sampeyan budal dhewe ning Surabaya ora takon sapa-sapa. Tak jamin mlebu kamar mayit sampean. Lho sampean saiki lho ziarah Wali Songo, sampean lek ziarah Wali Songo dhewe apa jamaah? Jamaah. Sampean budal dhewe ora teko nggen. Sampeyan kok arep ziarah Wali Songo, tak sangoni 5 juta budal dhewe rasa takon, ora teko nggen. Lho kuwi ning donya. Sampeyan budal haji ning Mekah kok dhewe. Ora melu KBIH, ora melu kelompok bimbingan ibadah haji. Kesasar. Padahal ning Mekah mek 6 juta wong.
Sama nek ki sing wis kaji mbiyen budale dhewe apa rombongan? Rombongan nyangkitmu. Sampeyan gak cukup dhewe ning donya lho gak cukup dhewe. Apa meneh ning akhirat? Lah ning akhirat wong salam donya kumpul. Mulai Nabi Adam sampai Adam Malik, mulai Siti Hawa sampai Siti Pelaosan. Lah wae dhewe ning kono ki butuh disafaati karo ulama. Ning akhirat lek iso melu rombongane lho tenan yo. Mergo karo Allah ki karo Kanjeng Nabi didhawuhi, sok ning akhirat sing kira dinunuti ulama. Lah jenengan ki lek melu NU berarti demen karo ulama. Lek demen ulama sok ning akhirat kumpul karo, nek sampean demen karo artis sok ning akhirat kumpul karo ora teko nggen. Mergo ning akhirat awakmu dikai alamat palsu. Akhirnya ning kono mek kemana di mana kon demen kiai ora gelem. Sama nek demen artis sok ning kono ora teko nggen, mergo mek dijak maju mundur mundur kok cantik ya pekok kowe. Lek maju lek mundur aja maju mundur bingung nih kancane. Yo lek mulungguh lek maju lek mundur aja dilak-diluk maju dilak-diluk. Kaya ngono kok cantik ya kowok kuwi. Bu, nderek NU nggih. Nderek NU nderek ula. So awake dhewe ning akhirat ben disafaati Mbah Hasyim Asy'ari, ben disafaati Mbah Wahab Hasbullah, ben disafaati kiai-kiai Kediri, Mbah Yai Hamim Jazuli, Mbah Yai Jazuli, Mbah Yai Iksan, Mbah Yai Dalan Jampes, Mbah Yai Lirboyo. Ayo nderek jamaah, nderek Nahdlatul Ula. Ngono kok gak NU-NU-an, iso budal dhewe ye ning kono. Hoi. Melu jamaah. Lek ngono, agama itu bisa sempurna bila kita lakukan dengan Masya Allah, sholat ya sing apik jamaah, maem sing apik ya jamaah. Urip lek iso melu organisasi tenan lho. Besok kene akhirat iki enek wong niku glantungan teng sirat. Penghubung antara surga dan neraka, jembatan itu. Akhirnya nek kiai liwat sing glantungan meh ceblok teng neraka niku muni ya fulan akhisni yai jenengan tulungi kula akhirnya kiai niku noleh ya rajul man anta wong lanang sapa awakmu kok glantungan iku lho sapa awakmu lah kok tiang sing ajeng ceblok teng neraka niku muni ana min jumlati asdiqaik. Kula niku penderek jenengan yai. Kula niku sregep hadir temajan panjenengan. Kula niku melu kiai, melu ulama. Kula mbiyen melu Nahdlatul Ulama. Kiai ini muni ya Allah awakmu. Langsung kiai ndonga ya Rabbi sadiqi Gusti jenengan tulungi kanca kula. Jenengan tulungi kanca kula. Akhirnya Allah dawuh kat kaya enek wong arep ceblok ning glantungan ning jembatan. Tulungono kat. Akhirnya karo malaikat dijunjung, diunggah ning teng jembatan, dirangkul karo kiai, akhirnya mlebu swarga bareng karo kiai. Aja dhewe melu NU. Sampai enek kirik iki jenenge kitmir. Isuk mlebu swarga mergo melu kiai. Kiai ini jenenge Ashabul Kahfi. Kirek lho mlebu swarga mergo melu kiai Ashabul Kahfi. Kirek mlebu swarga mergo melu kirek ora wis seruh wis sing nomor 2 niku wau ladina illa bil jamaah. Ayo melu jamaah. Bulan Agustus itu bagi kita bangsa Indonesia termasuk bulan istimewa. Karena di bulan ini atas berkat rahmat Allah
bangsa ini memperoleh kemerdekaan. Kemerdekaan itu nikmat yang agung, karena dengan merdeka kita bebas menyelenggarakan negara ini atas keinginan kita bersama. Awake dhewe arep piye-piye penak, ora diintimidasi, ora dijajah dengan bangsa lain. Arep nglakoni apa ae penak mergo kita sudah merdeka. Lah ini nikmat sing agung. Enake kemerdekaan jenengan pengajian bebas, enake kemerdekaan jenengan hidup menjadi tenang. Mula kudu disyukuri. Nah, ada dua kewajiban yang berhubungan dengan kemerdekaan. Satu, nasyakuri kemerdekaan. Yang kedua adalah mengisi kemerdekaan. Awake dhewe iki 350 tahun dijajah kalih penjajah. 350 tahun, mula lek dikai kemerdekaan minimal dua kewajibane awake dhewe. Siji, nasyakuri kemerdekaan, karena kemerdekaan itu nikmat yang agung. Yang kedua, mengisi kemerdekaan. Panjenenganipun Sayyidina Ali niku memberi 5 wasiat dhateng kula karo panjenengan. Ingkang sangat berhubungan, ingkang salah satune niku berhubungan kalian kemerdekaan. 5 wasiat niku sing pertama, la hurriyata illa biddin. Sing nomor kalih, la dina illa bil jamaah. Yang ketiga, wala jama'ata illa bil imarah. Ingkang nomor 4, wala imarata illa bit ta'ah. Yang kelima, wala ta'ata illa bil ilmi. Wasiat sing pertama, la hurriyata illa biddin. Ora aran ngisi kemerdekaan, ora aran nasakuri kemerdekaan kejaba kelawan nglakoni perintah agama. Jadi nasakuri kemerdekaan karo ngisi kemerdekaan niku mek setunggal apa? Nglakoni perintah agama. Mula dalu menika jenengan wis pas. Acarane apa? Nasakuri kemerdekaan pas. Mergo nasakuri kemerdekaan malam hari ini jenengan isi dengan melakukan perintah agama. Sholawatan ki ya perintah agama. Pengajian ngaji ki ya perintah agama. Nika wonten tahlilan. Dereng kudune tahlilan niku ya perintah agama. Ngoten lho. Dadi nglakoni nasakuri kemerdekaan iki ora kenek karo maksiat. Nasakuri kemerdekaan kok karo glegeken. Sing bener jenengan iki lho. Nekakne grup sholawat nasakuri kemerdekaan. Winginane malam 17 Agustus nggawa berkat nang masjid nang musala. Tahlilan. Mening kuwi. Ya kuwi sing darani nasakuri kemerdekaan iki ngoten niku, Pak Lurah ingkang pundi nuwun sewu. Oh alah, Masya Allah. Ganteng lurahe. Masya Allah. Jadi yang ngeten iki Pak Lurah. Lelek nasakuri kemerdekaan karo gerak jalan boleh. Gerak jalan itu olahraga, gerak jalan itu melatih kedisiplinan, olahraga itu perintah agama. Nasakuri kemerdekaan karo tarik tambang oleh. Mergo tarik tambang niku olah. Ngoten lho. Tapi lek nasakuri kemerdekaan karo ibu-ibu, wong tuwek-tuwek, emak-emak, cacah joget ning dalan oleh apa? Oh ya. Macak wong wedok joget ning dalan oyeh. Oleh apa oyeh? Nasakuri kemerdekaan kok karo enek apa ora ning kene hoahoe. Karnaval sing ruwami ngono kae enek apa ora? Sampeyan yo miyok. Melok joget ning dalan ngono kae. Wong wedok joget ning dalan iki gak oleh. Wong wedok iki apa oleh joget oleh ning ngarepe sing lanang.
Dadi awak mulai ning jero kamar terus joget ning ngarepe bojo sampean terus bojo sampean seneng, kuwi malah oleh. Lho tapi lek sampean joget sampean pamer ning ngene bojone wong liya kuwi nak oyah. Oyah apa oyah? Jadi nasakuri kemerdekaan itu harus dengan bentuk melakukan perintah agama. Lho kok ngoten nggih? Satu, mergo kemerdekaan niki sing paring Allah. Wis. Mula awake dhewe krana diparingi nikmat kemerdekaan niki sing paring Allah, mula awake dhewe ya kudu matur nuwun ngene Gusti. Lho ngono lho. Lah carane matur nuwun itu dengan bentuk ibadah. Mosok bolak-balik tatur nih kalah karo pitik. Pitik lo diwehi jagung balese ndok. Mosok dikai kemerdekaan balese orang ibadah. Dikai kemerdekaan ki yang balese ibadah aja maksiat. Pitik lo diwehi jagung balese kuwi jenenge pitik beneh. Wit pelem lo dikai tletong balese pelem. Mosok enek wong nepen dikain ndok balese telek. Jadi syukur ngoten niku, Pak. Mula Pak Lurah harus berani memastikan lek nasakuri kemerdekaan harus dengan nilai-nilai agama. Tenan Pak Lurah. Tenan. Mergo kemerdekaan itu atas rahmat Allah, atas berkat rahmat Allah. Awake dhewe kudu matur nuwun ning Allah. Nomor loro, kemerdekaan itu buah jerih payah perjuangan para pahlawan. Pahlawan Bu, ki sing maring merdeka ki Allah, tapi lantaran perjuangan para pahlawan. Lah Kanjeng Nabi ki dawuh malam yaskurin nas lam yaskurillah. Wong ki lek ora duwe matur nuwun nang wong, berarti wong niku gak duwe matur nuwun nang Allah. Lah awake dhewe kudu matur nuwun nang pahlawan. Nek matur ning pahlawan, awake dhewe iki matur nuwun ning Allah. Lah pahlawan niku seneng nalikane bangsa ini mengisi kemerdekaan dengan ibadah. Niku pahlawan seneng. Loh, napa pahlawan niku semerep to lho? Wong enek dawuh tuk radu a'malul ahya'i 'alal mauta. Ekone iki kebanteran Mas, dadi gembar-gember. Ekone jenengan kurangi, volumene sampean buanterne. Dadi kersane mboten cemeng ngono. Mpun banter-banter ekone niku. Wis volumene tambahno. Tambahno. Ki sone jane penak, cuman nek pas ngunyerne ra pas ya ora pas. Gelek wis penak tinggalan ngalih aja kok utek engko ora penak neh. Mula tukang son iki gak ana jajan. Aku iki kadang ya nyindir tukang son ya ora penak Bu. Mergo padha nyambut gaene. Kono ora ya nyambut gawe. Masang iki ora ya bayar. Bayar sing ngaji ya ora-ora iki kok diunggahne ning medsos. Geger dunia persilatan ya. Kula bolak-balik dipeseni karo kiai kula jampes niku. Hati-hati. Saiki apa-apa gampang diunggahne. Lho nggih. Hati-hati tenan. Ngelokne bakul teh iso dadi menteri ceblok kok. Mulane aku lek nek bakulan ra tau tak lokne. Tapi jane lek dilokne mesti anek sing umrohne lho kae. Sapa kae bakul kerupuk kae. Terus yu bakulo sampean muga-muga laris. Jadi pahlawan iki seneng yu lek awake dhewe iki ning donya nglakoni ibadah, nglakoni perintah agama. Krana mang dalla ala khairin misru ajri fa'ilih. Siapa yang memberi jalan untuk melakukan kebaikan, maka orang itu mendapatkan kebaikan seperti orang yang melakukan kebaikan. Enek wong iki takon jenengan Bu, mriki masjide pundi? Kula pengen badhe salat. Oh niku Masjid Al Hikmah. Sampeyan duduhi tok niku wonge salat, sampeyan oleh ganjarane salat. Lho pahlawan niki lek wong-wong sak Indonesia ki nglakoni ibadah seneng karena mereka yang memberi jalan awake dhewe penak ibadah.
Akhirnya piyambaki oleh pahala. Mulai enten dawuh tu'radu a'malul ahya'i 'alal mauta. Barang-barang sing ning donya iki diketokne ngene wong-wong sing wis mati. Jadi pahlawan-pahlawan iki roh apa yang terjadi di negara ini ngerti lek ndelok dawuh niku lho. Fa in ra'au hasanan farihu, wong-wong pahlawan sing wis mati kuwi kok roh ning donya manusa padha nglakoni kebaikan. Farihu, mereka gembira. Tapi suwale fa in ra'au su'an, kok wong-wong sing ning donya ki nglakoni keburukan, mereka akan bersedih, Pak. Mula jenengan tak meseni ning donya ki hati-hati. Apa sing jenengan lakoni ki bapak ibu jenengan sing pun sedo ki semerep. Semerep. Niku teng kitab Ar-Ruh diterangne. Mula lek enek wong ngisi kemerdekaan dengan kemaksiatan, para pahlawan juga sedih, Pak. Lho tenang. Malah hari ini enek wong Masya Allah wis ora kangelan berjuang mempertahankan negara ini amriye merdeka, terus dikai jabatan, kok terus korupsi tuh. Niki wakil menteri tenaga kerja iki jenenge sapa niku dicekel sakniki Pak karo KPK. Ya Allah, wis dadi pejabat digaji karo negara, biyen ora kangelan merjuangne kemerdekaan, mbok merdeka dikai amanah dadi pejabat, lah kok korupsi tuh. Kula niki anu Pak Lurah, jane setuju lek nek pejabat korupsi ki dihukum mati ya. Mergo mengkhianati perjuangan pahlawan niku Pak Lurah. Tenang. Wis mengkhianati Allah, mengkhianati wong sing wis mati, ya mengkhianati awake dhewe sing urip iki lho. Masya Allah. Sampeyan ya setuju lek tukang korupsi di setuju ora? Mengkhianati perjuangan. Sing merjuang niki mempertaruhkan jiwa dan raga. Mbok merdeka dhek kok dadi pejabat kok korupsi to. Saiki wong korupsi ki jan ya'udzubillah. Ora departemen apa ya, departemen agama ki lho. Wis penggane ngerti agama ngono ki ya entuk jatah haji teko Arab Saudi ya dientet barang niku. La ilaha illallah. Prihatin Pak hari ini, Masya Allah. Pak Lurah muga-muga jenengan amanah tenan. Hati-hati Pak Lurah. Nek entuk duit kok ngono ya tasarrufne tenan. Untuk nyampe enek sing dientit. Itu tenan. Mula ngaji niku penting jane. Ning kula hari ini ki lek mamerne wong ngaji ki penting, wong duwe ilmu agama niki penting. Karena mayyuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Wong lek pancen arep dadi apik karo Allah dikai pemahaman ilmu agama. Jadi wong lek pengen dadi wong apik kudu ngerti ilmu agama. Ning terus tak ngen-ngen lah saiki sing korupsi ki malah pegawai Kementerian Agama. Lha jan kemeng ndang ngrasakne kan. Jadi wong lek pengen dadi apik kudu sregep Lah sementara sing iso ngaji ki malah korupsi. Lha kayak Kementerian Agama iki, mulai sapa mbiyen nenek Menteri Agama dicekel KPK, bareng ngoten enten malih cekel KPK. Ini hari ya Masya Allah. Kula kadang isin bolak-balik, ayo Bu putrane mondok ben iso ngaji. Dipinginane teng sapa niku teng pondok endi kuwi enek asistene kiai ya. Ngentit. Nderek guse 11 tahun lho. Oh ya kobrol lho nelikung guse. Lho wis mondok ning pondok gede lho 11 tahun. Nauzubillah, aku malih izin ayo Bu putrane mondok. Ora mek ngene lha kae lho dadi asistene kiai yo ngentit. Dadi kula niki malih Masya Allah. Oh. Wong departemen wis departemen agama. Ya wis keturunane Masya Allah putrane Kiai Agung. Ya Allah. Aku malih lek ngomongne ayo mondok malih wedi lho nyatane kae mondok ya ngapusi guse ngene lho. Dek wis 11 tahun. Ya pondok gede. Dunya wis kaya ngene iki. Wis mula ning donya sing penting golek slamete yuyu ya. Sojok gampang ngentit, wong ngentit ki dosa.
Lho Nabi Isa niku nate mlaku liwat kuburan lho. Roh enek wong disiksa. Lajeng ditakoni ya rajul man anta, he wong lanang sapa awakmu? Wis pirang tahun kowe disiksa ning alam kubur? Kula Nabi Isa disiksa awit mati sampai sakniki dereng selesai. Mpun 11 tahun. Apa salahmu? Anu Nabi Isa nalikane kula urip teng donya, pendamelan kula niku buruh mikul kayu. Tangga kula ki lek golek kayu teng alas, kula sing mikulne terus kula diongkosi. Suatu hari tangga kula ngengken kula ngeterne kayu teng desa sebelah. Kayune kula pikul. Lah kok tibane desane waduh. Urung teko ngene weteng kula luwe. Akhire menggok warung tuku sego iwak. Mari mangan sego iwak, lha kok untu kula ki enek slilite. Kula dingak-dinguk teng warung niku golek tusuk gigi mboten enten bisa. Terus kula mencolot metu moklek kayune tangga kula niku lho, sing kula pikulne kon ngeterne ning desa sebelah. Kula poklek sak tusuk gigi, kula dal mengilangi selilit. Bar niku kula guang Nabi Isa. Lah kok kula dituntut karo Allah 11 tahun teng alam kubur dereng selesai. Ngentit sak tusuk gigi lho 11 tahun urusane urung beres. Ngono wong nepen kok wani lo ngarit isine suket campur semangka bareng kuwi lho. Wong teko. Lho sak tusuk gigi lho apa meneh semangka. Lho ngono lho ibu-ibu ya kendel rewang ngene lho mulih ngentit iwak to. Wong teko. Wong rada lemu to. Duwang ki tenan Bu, tenan lek elingan iki. Wah gak wani sak tusuk gigi kaya ngono lho. Bu. Nak rewang sing jujur nggih. Aja sampai ngentitan Nogosari barang ngono tembung. Golek ramban barang iki tembung, Pak. Wong sing randi ramban ra enek kok wet. Lho, famai ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Barang apik cilik diwales, barang elek cilik ya di. Ini sing tukang ngarit isine semangka hati-hati. Kadang semangka telo macul kok rumah saku galengane kok tambah ombo. Pun ngisi kemerdekaan harus dengan ibadah. Mula lek enek wong ngapunten buning donya ora ibadah, berarti tidak mengisi kemerdekaan niku. Justru ngapunten mengkhianati kemerdekaan itu. Mula sampean iki lek jamaah ning Masjid Al Hikmah, ya kuwi sing jenenge mengisi kemerdekaan. Sampean arep budal ning masjid takoni arep ning ndi ngisi kemerdekaan. Lek arep pengajian ditakoni arep ning ndi ngisi kemerdekaan. Arep khataman Quran arep ning ndi ngisi kemerdekaan. Kuwi lho, ngisi kemerdekaan ngono kuwi. Mula ibadah. Ojo sampai orang ibadah. Lek orang ibadah berarti dia tidak mengisi kemerdekaan, tapi malah justru mengkhianati kemerdekaan. Ibadah ya yu ya. Salat. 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 Salat iki ibadah sing agung. Bu. Poso Ramadan ki wajib, tapi gak kabeh wong wajib poso Ramadan. Sing diwajibne mek wong waras-waras tok. Sampeyan lek lara oleh ora poso Ramadan. Mula sok Ramadan lek pengen ora poso dadi wong lara. Mula sok Ramadan nek ning nepen nek wong isuk-isuk kok rokokan karo ngombe kopi, aja dilokne pancen kuwi wong lara. Dan golek kacang atom karo roti sisir kayak terus diendangi. Assalamualaikum Pak D. Waalaikumsalam. Ya Allah luput kowe Pak D lagi ngerti iki aku lek sampean lara. Lara piye? Lek kan sasi Ramadan sampean isuk-isuk kok rokokan karo ngombe kopi, berarti sampean Pak D ini menteleng lara ndasmu kuwi. Pancen aku rasir poso. Beda neh kaji, lek kaji niku wajib tapi gak kabeh wong wajib kaji. Sing diwajib nek wong sugih-sugih tok.
Sampeyan nek melarat karo Allah dipenging kaji. Mula plek pengen ora munggah kaji dadi wong melarat. Mula lek ning nepen enek wong omahe tingkat tumpakane rodo papat, sawahe wombo sak jabal kat, tapi lek urung kaji berarti wonge melarat. Lurah Plausan wis kaji apa urung? Dereng, berarti lurahmu wong melarat. Rata-rata sing rawuh wis kaji apa urung? Oh, berarti sing rawuh rata-rata wong melarat. Ini sing ngomong ki ya urung kaji. Berarti sing ngomong wong mula tulung kok sangonono ya yu ya. Mergo aku wong melarat. Sing rada beda ki salat. Lek salat ki ra ndelok lara, ra ndelok waras. Lara ya wajib salat, waras ya wajib. Lho, sugih ya wajib salat, melarat ya wajib. Mula salat ki luwih utama timbang poso Ramadan timbang haji. Ngoten lho. Mula lara wajib salat, waras ya wajib salat lho. Sugih ya wajib salat, melarat ya wajib. Tapi masa enten Pak Lukman wong sing panggah wajib salat ora, panggah enek sing dipenging sitok. Sapa? Wong gendeng. Wong gendeng kuwi sehat dipenging salat, sugih ya dipenging salat. Mergo mula lek pengen gak salat dadi wong. Mula lek ning nepen enek wong ning sawah ora mulih, ora Jumatan, berarti sing ning sawah wong sampean lho sing muni. Namane anake takon, "Bu, ayah kok ora tau Jumatan?" Jawaban pancen ayahmu wong. Namane arep milih mantu tenan, Pak. Aja kok takokne penggaweane. Aja kok takokne mobile. Aja kok takokne bayarane. Sama nek ndek mantu takokno salat apa ora. Lho. Sama nek ndek mantu ra salat berarti mantumu wong. Ini nek mantu-mantu ra salat iki. Oh, berarti mantumu wong. Tenan. Mula tenan ning donya iki lek ngisi kemerdekaan terutama salate dijaga Bu nggih. Aja sampai enggak salat. Wong ki nek enggak salat beh jan masyaallah, Pak. Loh, iblis niku ditokne ka swarga niku mergo gak gelem hormat Nabi Adam. Redaksine Quran ora gelem sujud nang Nabi Adam. Kuwi ditokne ka swarga iblis iki. Lah wong nek ora salat ora gelem nyembah Allah. Wis. Iblis niku elek mergo gak gelem nyembah Nabi Adam, hormat Nabi Adam. Lah lek wong nepen gak salat berarti gak gelem nyembah Gusti. Mulane ulama sing dawuh wong lek ora salat ngapunten gak usah tersinggung ki ngaji, luwih elek tinimbang iblis, Pak. Bu, salat nggih. Salat untuk mengisi kemerdekaan. Enten sing dereng salat iki. Sing mboten salat enten nggih. Salat. Salat. Sama nek urip pengen barokah salat. Mula ning azan iki ana lafaz hayyalan shalah. Terus hayyalal falah. Ayo budal salat. Golek mesti ayo njukuk kabejan. Wong ki lek pengen uripe bejo salat tok. Nah, sholat itu untuk apa? Balik nih untuk mengisi kemerdekaan. Mergo kemerdekaan harus diisi dengan melakukan perintah agama. Bu, rewang maghrib mulai becek, ojo pas maghrib deng budal becek, usume wong sholat. Mula ning nepen diusumne saiki lek mantu maghrib dikai tulisan untuk sementara becek ditutup, buka lagi setelah sholat isya. Piuh amplop piro sing ucul minggu sholat bungi, terutama ibu-ibu paling penak alasan yuk gak sholat
Wis muni muni wong sak Indonesia wis ora wani bantah wisan. Salat itu untuk mengisi kemerdekaan pun kesimpulannya mengisi kemerdekaan harus dengan bentuk ibadah. Nasakuri kemerdekaan harus dengan bentuk harus dengan bentuk melakukan perintah agama. Malam hari ini para pahlawan gembira ningali wong nepen Allah yo marem, ningali wong nepen nasakuri kemerdekaan subhanallah diwujudne karo nglakoni perintah agama ya niku pengajian ya niku sholawatan. Mugi-mugi pelausan semakin barokah mergo nasakuri kemerdekaan diwujudkan dengan ibadah. Sing nomor loro wasiate Sayyidina Ali. Nomor siji ora aran nasakuri kemerdekaan, ora aran ngisi kemerdekaan kejaba kelawan nglakoni perintah agama. Sing nomor loro wala dina illa bil jamaah. Ora aran agama niku sempurna kejaba dilakoni kanthi berjamaah. Awake dhewe iki lek wis dadi wong Islam tulung melu jamaah. Neng Indonesia nek Nahdlatul Ulama, neng Indonesia nek Muhammadiyah itu adalah jamaah. Urip lek iso ibadah aja dhewe, lek iso jamaah. Mergo jamaah ki luwih apik timbang dhewe.